Suwuk. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du, Nduk. Anakku sing ndak tresnani, anakku sing setinik-tinik limbuk, piye yung nimbali marang aku? Leren sawetara ya, Nduk, ngono mak. Ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca. Iya. Tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Oh, ngono. Heeh, iya. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa. Oh, ngono ya, Mak. Oh iya, Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh, ngono. Heeh, iya. Moka tanpa nikmating pangeran, ya. Awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh, ngono. Heeh, ya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung iki janjane acarane apa? Ngene ya, Nok, piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem, sing kepira? Yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh, ngono. 11 tahun, Partai Nasdem, luar biasa. 11 tahun iki angkane 1 karo 1. Dijumplah loro. Loro ki apa mengku werdi? Loro ki sesuai dengan hashtagnya. Apa kuwi? Hashtag iki loro, ya kuwi satu, yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah, iya. Wah, ngono mak. Ya. Wah, luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang. Mau ana sing kandha, ana sing paring dawuh. Bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke-11 tahun, acarane wayangan. Lah iya. Jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan wayang iki budaya sing hampir punah, sing wis dimohi karo para kalangan muda. Lah iya, sing wis ora menggemari wayang, dawuhe mau ngono. Nanging yen miturut aku tiba kosok balen no. Oh, ngono. Dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima. Ora trima. Sebab semakin kesini yaitu wayang ndak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh, ngono. Buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk. Ya kuwi wayang yang diarani hampir punah kuwi dijawab oleh Partai Nasdem, dijawab langsung oleh Partai Nasdem, dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Ya nanggap wayang, ngono. Oh, nanggap wayang. Iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan, khususe wayang kulit. Oh ngono ya, Mak. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke-11 tahun, iki ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong. Miturute biyung iki wis mbuktekake telung perkara kok, Nok. Telung perkara. Heeh. Telung perkara kuwi mau apa wae? Sing angka siji ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Ah. Oh ngono, ah. Tresna marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Wo ngono. Ah. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane, ah. Termasuk budayane. Oh ngono, ah. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Oh ngono ya, Mak. Ah. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Oh ngono, ah. Wali Songo apa meneh wis terkenal empat kiblat lima pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Oh ngono, Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang ki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayan sing mengakar rumput. Oh ngono. Heeh, diterima di semua kalangan. Oh ngono. Heeh. Kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes. Betul. Oh ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake, kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh? Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, kuwi dari kalangan pemuda. Oh, ngono, isih nom-nom, heeh, isih seger-seger. Lah iya, Mula ki dijumbuhke, lah iya disumbutke, heeh. Nanggap wayang gelar kelir gantung gong, dalange ya isih nom. Oh, ngono, heeh. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Oh, ngono, heeh, tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Iya, heeh. Iya. Iya, luar biasa, luar biasa. Mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ha iya. Aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Oh, ngono, heeh. Kanggo sapa wae? Kanggo ya kuwi sing baku, heeh, kang angka 1 ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Oh ngono, heeh. Sing wis ndak anggep kaya kang masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Heeh, wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Oh iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah iya, heeh. Sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh merga ana halangan. Lah iya, Angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim. Kak Misbah. Oh ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif. Oh, legislatif Kak Yogi Dirgantara mau. Ah, wah, iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe, jagongan karo awake dhewe. Ah. Iya. Dandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Heeh, uga kepareng rawuh. Iya. Wah, luar biasa. Ah. Disumbutke, Nok, disumbutke. Heeh. Ngaturke matur nuwun tanpa upama ya, Nok, awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas, mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk kene. Oh, ngono. Ah, yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh, ngono. Heeh. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, heeh, Mas Yogi Dirgantara. Ah, yen aku lewat budaya, heeh. Awake dhewe berjuange lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh, ngono. Ah. Mau sore uga ana donor darah. Oh, ngono. Ah. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Oh, ngono. Ah, ya, mau wis diadani. Ah, luar biasa. Ah. Wah, hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Ah. Biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Ah. Ah, wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, heeh, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya, Lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh, ngono, Mak. Luar biasa ya didongake ya, Nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun, ya. Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya, selangkah lebih maju, dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif, DPW Partai, Ketua DPD Partai Nasdem, sing paring dawuh pangandikan mau sore, harapane muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh, ngono. Ah, amin amin ya rabbal alamin. Ah. Ya, dilaras pelog, digriming, Mbah, ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing dak anti-anti wus wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalek wong tansah dadi. Mengko perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan, apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan. Heeh. Mengko kareben dijlentrehke, heeh. Karo sapa? Ya kelawan Kang Mas awake dhewe, Kang Mas Yogi Dirgantara. Oh ngono. Heeh, mau. Yayine kan durung sambutan nek ora kleru. Heeh. Ya mengko kareben munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng. Heeh. Luar biasa. Ah. Iki uga Pak Antok Prapungkajaya. Oh ngono. Ah, SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, fraksi Nasdem. Oh ngono. Kepareng rawuh. Oh ngono. Ah. Luar biasa, matur nuwun wis diberkahi. Ah. Iki akeh banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe. Heeh. Ya karo tambah dulur. Heeh. Iya, Iki aku dichatting karo sapa? Karo Mas Agus Dalbo. Iki kanca-kanca pengrawit arep entuk hadiah iki mengko. Pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos. Lah iki. Oh, entuk kaos 30 kaos. Alpan aja arep-arep, sing awake lemu-lemu aja arep-arep. Ya. Heeh. Ya, luar biasa. Ah. Yo ngaturake bintang tamu ki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku, sing dianti-anti kudu dadi bukti. Ah, Dik Niken Salindri. Ayo. Diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini. Oh ngono, disepoti-sepoti. Ayo. Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng. Ayo, ben saya regeng. Yuk, monggo Dik. Ya. Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe, ndak enek tunggale. Nah, nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki, semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora pucet. Alhamdulillah saged sewanteng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya kawelasan. Wow, 11. 11 ki artine kawelasan. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Amin. Alhamdulillah seneng banget oh, Dik. Seneng banget Mas, niki sing mirsani nggih kuwatah bapak-bapak. Amin. Acarane dasare ya wiwit tahun winginane dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, tahun lalu adanya pandemi COVID-19, Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Dulu kan jenengan nggih ikut andil memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Lah sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh nggih. Teng mriki nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih acarane Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh nggih kok kayake. Aku dhewe ya lali, pokoke tahu kok Mas. Heeh. Ngaturke panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirgantara Oh, nggih. mosok pun lali. Oh nggih, siap. Oh, sampun saliman kok kali. Oh, sampun. Nggih. Tiange nika to? Nggih, yang berkacamata. Sing kathah ya, Mas, sing berkacamata. Isih nang timur kok piyayine. Oh, Tasik Timur. Ah. Oh nggih, siap. Nggih, matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Dirgantara. Yogi sehat selalu, panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah, iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, Wah, biru. luar biasa. Ayo, Dik Niken, pengen ngaturke apa? Heeh. Tak aturi nembang sepisan dhisik, mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah Oh, ana ing ngaten. panggung. Nggih, cocok. Heeh, bawa apa sik sing nganggo bawa, mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas. Lho, nganggo bawa, nganggo bawa. Nggih, bawa blambiangan mawon. Oh, ngaten nggih. Manut, monggo. Sak mardikane penggalih. Ya. Ya. Monggo. Mampyang.